Oke guys, kita lanjut. Kita start dari Candi Ijo ke timur lagi arah Batu Papal. Nanti jedule arah mau masuk ke Bukit Teletubbies. Kita menikmati perjalanan di gunung-gunung Lesung Cafe dan Resto. Dronjong guys, dalane dronjong-dronjong. Kayu tuwa. Dalane dronjong-dronjong. Ana apa? Monyete dingu apa ucul? Oh, dingu kok tak kira ucul. Oh, pemandangannya guys. Kayak apa kayak? Sing di... Ora sing di... Songgo langit. Oh, songgo langit apa? Ini ki banyune piye ya Rio? Pam. Pam. Oh. Ini nek mudun ngene iki piye apik ra? Ada tutup ke? Oh, lah no kok. Hei, ora ngerti. Nyoba piye engko mah keblasok. Keblasok. Bablas wae. Gah, bablas wae. Keblasok mengko kae dhuwur banget kae lho. Dalane iki mudune banget dhuwur banget. Lho kae dhuwur banget sih. Keblas wae lah sesuk. Enggak iya. Nah, ini Batu Papal. Oh, warungnya tutup nih berarti ya. Batu Papal. Nah, ini Watu Langit. Watu Langit ketok ra guys, kayak tulisannya guys. Lah iki terus ndonjong ini ngendi iki? Arek kono. Wisata Gunung Cilik Rempong View, Ripong, Ripong View yo. Ah, keblasok ngu. Watu Langit Kopi. Wah, iki omahe ning kene iki penak banget iki. Lah jaremu yen Watu Langit e. Rojong lagi, guys. Ayo biar wis tahu to. Oh, engko wetane klumprit po ya ketoke. Iki guys, nek bengi horor iki guys. Kene iki horor kah gendruwone karo barongane iki guys. Ondo nek anu, eh watune dicat putih-putih. Cendol apa kuwi? Cendol kru kuwi watune wis toto nek dhuwur kuwi. Mbah tatane munggah-munggah ae sih munggah nek. Ngerti ya puncak ini, ya, hati
hati-hati banyak tanjakan dan turunan. Oh, Obelik Hill, Mintorogo Hill. Ngeri. Iki biyen rung ana omahe ngene iki. Anyar iki. Horor iki nek bengi iki lampune ana katemu rupat iki lampune. Surya ya, tenaga surya. Ya tenaga surya. Gersak. Mburi ana motor apa kuwi? Mburi ana motor apa mobil? Mentane dhewe berarti. Tuh guys, pemandangannya wah apik banget lho. Wah, gunungnya kayak tuh. Lah kayak gunung cilik kulone apa kayak? Bangkel. Gersang guys. Gunungnya di musim panas gersang. Ya mesti ono to yo. Yo ono. Aku nek tuku lemah nang ngene murah kok. Nah, ya kudu jembar-jembar. Sampai mana ini? Berarti Dronjong kuwi klumpret kuwi. Aku nek dalan Dronjong mudun. Iki horor iki barongane akeh kene iki. Plok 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 plok. Ini belandang rak yang anu jurang. Oh, garis rak ketok itu garis apa polisi ini. Ini mau ngantuk lah, langsung patuk. Ini dua sejoli. Naik guys. Kah, wah. Nah, ini gendurone okah ini iki, guys. Dhuwur. Horor lewat kene iki. Lah iki klumpret. Tapi ya dalane anyar. Oh, ini ada pam, banyune pam. Oh, ini pakai pam. Keringan. Aduh, mulai beronjong-beronjong ini. Gerak harjo. Beronjong menung. Oh, ade pernah mandek ning kene iki ya. Lha ndelok sumur kompo iki lho. Iki lho sumur kompo iki lho, ade pernah mandek ning kene to. Ayo iki ndelok. Wes wes banget ra wiruh sumur kompo iki lho. Dragon Water. Lah kae lho. Coba tili yo. Ayo guys, kita niliki guys, di pegunungan kok ada sumur iki guys. Delok guys, sumur tuwa nek iki guys. Wah, ana banyune. Ketik. Ketik. Ada sumur
sih di ini ana banyune kopot ya kon iki aku mbiyen pilihanku koyo ngene ngompol iki mbane variati ya kita kita lanjutkan perjalanan guys. Bismillahirrahmanirrahim gitu tulisannya. Bismillahirrahmanirrahim. Dragon Water. Kita lanjutkan perjalanan. Temuk no wadai. Dhuwur gunung kok iki. Wah, watune iki lho. Lah kae tingkat kae. Obelik Hill. Dulu klumprit di sini. Dulu klumprit sekarang Obelik Hill. Itu lah mudune ning endi iki? Oh, nak lebu ke situ, oh balik gini. Tadi 12 lagi. Wah, ada fotokopi. Ada fotokopi, guys. Kopi kayangan, guys. Sore ini wah horor kita lah nih rimeng langsat. Pemancar-pemancar. Wah, lemah abang. Mana apa gue? Mana dodot ya? Mundur kowe iki wah dalane ekstrim koyo ngene lho. Dalane iki ekstrim. Apa telo di PP iki geblak kok. Telone di PP. Apa? Oke, naik ke kiri arep neng nanti ororo ke kanan ya, mulai ya ke kanan ini nanti jutulane nanti tokono kayak gini wali ya yes kono kayak. Nah, ini naik kiri bukit Teletubbies.
mie ayam dan bakso. Wah, longsor piye? Lah yo. Biyen yo lewat kene iki po ya ketoke. Tutup sotone. Montor opo nah iki. Yo, kok sik mbah. Pemandangan bagus. Kita pelan-pelan. Pemandangan bagus. Kita pelan-pelan. Wideringin. Omahe barongan. Omahe barongan. Lah ini harusnya medeni gini-gini pit-pitan kayak geroncong gak wah yuk guys tekan ngisor guys. Yuh, aman mendarat dengan sempurna.